timbal tondo rondo kampung aja wedayo ayo kanca wa aja padha limpon sing tangguh kampunge amanyata aja turjono saiki pancine sing padha turu wancine nglilir sing padha turu wancine nglilir tak kandhani piye iki wis ora iso muni R bliru kok diwiradati sing padha turu wancine nglilir sing padha turu eh wancine nglilir iya tuh karmu ki ora sah nganggu lah nyeluk kok ya ya ora ngono kuwi ngene piye ngene kok ngono ngene kono ngakone kono ki yes ngono ngono wae nek ngono ning kono oh ngono piye to kene abenge ora di ki sing di asih diturun sing di to ki saiki ngene nah nek ngene nang kene oh nek ngene nang kene lah iya piye ngene bae lagi iki leler leler rodo kepiye kok ngene-ngene lha ora usah dipikir iki wis aman wis apa-apa wis aman kok dadak rondo iki ngopo oh lah kuwi salah ciri khase wong nek mbayar tok ngono kuwi lho caramu mikir kleru kok kleru piye to sing jenenge wong rondo kuwi ora mung butuhi barang sing lingkungane wis aman nah rungono rungono rondo kuwi siji iso rukun karo tangga teparo mergone awor iso jagungan betul mergone saiki wis akeh wong do ora iso jagungan karo tangga nah wong karo bojone ora jagungan saiki sebab e amun do nganggo WA-an kabeh kok oh iya ya sak omah iki lho apa meneh kok sak omah nah lungguh jejer wae ya meneng wae kok do ngene iki dhewe-dhewe mulane kuwi mulane ya mulane rondo kampunge nek ngene iki tetep di enekke rondo ki ra ngerti singkatane rondo kuwi apa? Rondo. Rondo. Wong loro nginceng rondo. Ah. Iki wong telu kok. Nek wong telu gak ya? Ora iso. Nek diinceng. Ya berarti wong rondo sis kampung iki penting. Penting. Tumrape ana kampung. Kampung. Muga keamanan kampung kuwi tanggung jawab kita bersama. Bener. Dadi ora tanggung jawabe mung pihak keamanan, institusi kepolisian dan lain sebagainya nenging warga masyarakat melu tanggung jawab bab keamananku mau. Mula ku. Betul. Mula saiki tak coba. Upamane iki engko nganti ana maling. Heeh.
Awake dhewe ronda ta. Iki salah siji kudu dadi maling. Omahku iki lho, omahku dileboni maling. Apa? Aku iki metu lagi rong sasi kok kon maling neh iki lho. Karepe kuwi aja marahi guyu. Aku iki wis malah iki wis arep sadar terus malah tokon dadi maling meneh. Nek ngrembug maling. Omahku iki lho dileboni maling, aku malah ndelik. Sebabe? Lah aku lan diopo-opo ya isin. Maling mlebu omah ki aku ndelik. Aku isin aku lan diopo-opo sing dimaling apa? Tegese ngono kuwi sing goblok malinge. Nah, mula saiki kuwi okeh maling-maling sing pinter. Mula karepku kita coba awake dhewe ki ra keamanan. Iya. Kawula ing desa Jenawi. Jenawi. Engko nek nganti ana maling piye awake dhewe tindakane? Ya ngono. Upamane awake dhewe petuk maling. Nah, jak wedangan. Terus ya wis nek dijak wedangan kan ora sida maling. Lah ngertimu nek kuwi maling wong urung maling kok mbok arani maling. Lah pengon iki wonge gak ngomong. Ya ora. Gak ngomong nek aku maling ngono to. Mula kuwi. Lah terus carane ngerteni nek kuwi wong kuwi maling karo ora iki? Takoni. Mas, maling Mas. Ngono. Lah saka gayane ngene lak ketok. Terus manik. Oke. Okay. Coba. Agen lakune beda. Coba. Beda. Kang Gareng. Kagareng mlaku. Sik to ki lakone apa kok kagareng. Umpama mlaku, sampean. Iki mendem ngono apa piye? Oh sik umpama mlaku, Dang, sampean mlaku, coba mlaku. Mlaku kok ana rene, mlaku. Lah iki paling ora ya anu, kepala dusun. Kepala dusun. Nek kowe. Paling ora ya camat. Kowe. Lah jas iki kena bupati. Barke genah bupati. Lah nek iki copet. Copet kuwi genah mlaku kuwi tangane aja nganti tekan. Sekarang pejabat iki mlaku e berwibawa lho. Kayak berwibawa. Ha mlaku iki ya genah copet. Balik. Lah nek iki pejabat bar metu kok hukuman. Lah dililang jeliling goleki apa neh ngono kok ora tau kepenak to lehmu ngomong kuwi lho kowe iki lho ora iso nggawa awakmu mula rene-rene tak gawa kok iso mesti ora gawa iki lho tegese iki ngempanke awakmu iki lho ngempanke lah nek diempanke kok ora kobong apa kok kon ngempanke iki kepiye ngetrepe iki lho nah ngetrepke lah apa kok dipadake trek iki lho bosok kupingmu iki tenane piye to. Ayo genep. Ngetrepe iki jadi ngetrepe iki membawa diri kita. Menempatkan diri kita. Ayo tak kok ning iki, tak tempatke ndi? Kene. Anu wae cemplungno kalen. Kok piye iki? Ayo. Aku iki wing manut karo kono kok malah ora sing penting awake dhewe jaga. Gandeng awake dhewe iki ya rada kesel mengko. Ki rak jaga iki mesti tekan esuk. Iya, mestine. Nah, maling kuwi nglimpekke sing jaga. Iya, ya ta? Golek limpene mula kuwi awake dhewe kudu melek sik. Melek sik toto-toto mbok menawa ngko iki adat saben. Adat saben anggere kene iki wedo jaga ngene to. Heeh. Ki Jagabaya. Jagabaya iki biasane iki ya kledah. Iku sik. Jagabaya iki jenenge sapa to? Lho. Jeneng asmane Abdul Haris ngono kok. Mosok Jagabaya jenenge Abdul Haris? Lho, iki ora kenal lho dek. Gue aku Jagabaya jenenge Sugiman lho. Mula kuwi beda. Iki Jagabaya iki asmane Abdul Haris. Abdul Haris. Aparan. Lah ya to wae. Jagabaya. Sik. Kula mengke salamane. Oke. Piye? Aku tak takon sik. Iki Ki Jagabaya apa Maesa Jenar? Lah piye to? Ki Jagabaya. Heeh. Bar diundang rapat. Oh, dadi ki sik peni. Nek lumrah iki Ki Jagabaya ki jarikane tekan kene lho kok kuwi sakmono. Kowe ora ngerti Jagabaya bar kebanjiran. Yo ora. Mirip ki lho, mirip. Mirip. Kakang Adi mirip. Mirip. Alah, mirip gua ngenti. Mirip bener. Umpamane buah. Iya ta? Ini semongko. Nah. Ini pace.
Nggih, wilujeng dalu. Kijaga Baya. Nggih, Sugeng dalu. Keng tindak pundi mawon niki, Pak? Niki keliling-keliling kampung niki. Oh, kepanggih jenengan sami jaga, sami rondo, kula seneng. Nggih. Amargi pancen kampunge dhewe iki kudu dijaga. Dadi kampung-kampung tangga-tangga desa niki ya kudu ana rondo kabeh. Leres nggih, rondo. Nggih, leres. Rondo nggih enten, rondo nggih enten mriki. Mula aja nganti kleru. Mula bapak iki lak ngendika aja nganti kleru. Bobaya meling wanti-wanti aja nganti kleru. Aja kanthi kleru. Ngrondone rondo ngono. Iki mau aku saka kadohan krungu, lehmu padha geguneman. Dos pundi? Joko kampung nek ana maling. Nggih, leres. Kuwi wis apik. Pancen kampung iki kudu dijaga aja nganti ana maling. Nggih. Ning saiki, nggih, ana maling sing raketon. Lho, sik. Maling mboten ketok iku. Gawat iki. Ngerti. Maling lagi iki lho. Ngerti-ngerti kayane awake dhewe kekayaane dhewe ilang. Terus carane pripun mbok kula diajari? Sing pertama nek jenengan sing pisanan nek jenengan sami jaga kampung niki wis bener. Nggih. Leres. Seko tumindake maling sing ngrugekke masyarakat. Nggih, kampung. Ning sing kaping pindho. Nggih. Awake dhewe iki kudu jaga bondo. Bondone dhewe-dhewe. Bondone dhewe-dhewe. Nggih. Contone pun duite awake dhewe sing nang rekening bank. Nggih. Kuwi ngerti-ngerti iso ilang. Aja nganti dibobol wong. Dibobol wong. Ning nek mbobol rekening bank kuwi ora perlu nganggo slumbang. Linggis. Linggis, ora perlu. Lah terus ngangge napa? Lah kuwi. Sing dijaga kuwi datane awake dhewe. Oh, mulane kecanggihan teknologi niku nggih anu nggih sosok bisa disalahgunakan. Bisa disalahgunakan tur sing nyolong ora katok, ora keton. Ora ketok sing nyolong. Awake dhewe kenal. Buning diparane ora ketok, ora ngerti. Saldone entek. Saldone entek. Jan iki gandeng pindhan niku wong ya wis pengalamane wis pinunjul. Wis kan kathah niki wonten sensus pertanian, enten sensus penduduk, enten sensus sembarang niku mesti nangletke napa menika KTP, KTP wonten KK, wonten sembarang niku. Dokumen-dokumen penting. Nek petugas sensus kuwi wis dibekali, wis dijangkepi, karo pengetahuan tur duwe layang kartu identitas sing cetha. Nggih. Soale saiki ana wong membo-membo tamu. Nah, terus ngakune saka PLN. Nggih. Ngakune saka Telkom arep mriksa njaluk KTP bar kuwi dinggo disalahgunakan nggih golek utangan duit. Nggih. Nah, iku sing AED kabeh iki kudu njaga. Nah, info kepada masyarakat. Tur dene AED biasane nek ngopo-ngopo ngurus apa-apa nganggo KTP dipotokopi. Nggih. Malah saperangane wong ana sing fotokopi sisan selawe lembar, sok nek perlu langsung ditokke ning dompet selawe lembar. Kuwi meneh-meneh, kene mboten angsal. Ora entuk, mboten angsal. Jangan sembarangan mengasihkan fotokopi KTP atau data kita. Memberikan identitas kita kepada orang atau institusi yang tidak jelas. Betul. Nggih. Siji. Nomor kali? Sing kaping pindho, AEDW nek entuk pesen SMS, WA, kuwi ngati-ati. Mergane apa? Mergane kadang pesen kuwi isine iso nggo nrobos rekening awake dhewe. APK menika. APK contone nek ana file, ana kiriman kok tulisane APK, kuwi ngati-ati. Kadang sosok undangan pernikahan. Nggih. Jelas kuwi koncone dhewe sing ngirim seolah-olah jenenge langsung dibuka blas diklik lang ternyata malah data kita disedot dikuras terus kemudian rekening amblas. Mula bener bojo kula mboten kula cekeli HP. Oh ngoten. Lah ngopo? Ora duwe duit ta. Mbok tuku piye? Bojone kono kuwi lek dicekeli malah cekeli sapu. Lah ngopo? Nyeblake kono. Aja ngono. Ya. Bojone dhek dicekeli sandal. Ngene mboten. Nek bojone dhek cekeli ciduk. Nggih napa? Angge ngrujuki ciduk niku kaya. Nggih, sing nomor 3. Nggih, nomor 3. Menapa? Siji KTP aja di
sembarangan dikasihkan orang. Loro nek entuk pesen hati-hati. Hati-hati tentang pesan. Sing ketelu nek entuk surat email. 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 Email sakniki ana sing jenenge phishing. Phishing niku seolah-olah kene entuk email terus ditawani sesuatu menarik. Napa mulih biasane wonten scammer jenenge. Nggih, scammer. Scammer niku sing biasane sing kena niku ibu-ibu. Ibu-ibu. Cewek apa meneh rondo. Sing hobi shopping. Hobi shopping. Mboten niki biasane scammer niku anu. Bangsa. Dikirimi email, nggih. Sing ngirimi ke Amerika. Wah. Titipan. Kolonel angkatan laut. Nah, ganteng. Mulih meneh. Mulihne duwe-duwit akeh. Mulihne duwe-duwit akeh. Arep kepengin didol. Terus dipacari. Ngakune arep dipacari, terus kon transfer duit sik. Leres. Mergo aku arep nang Indonesia. Arep ketemu karo kowe engko tak rabi ngoten niku. Akhire terus adol galengan. Adol galengan dikirim ditransfer bar niku dada. Niku yang kontake silang yang ketiga. Duite wis ilang, kejupuk wong. Harga dirine juga ilang. Wonten malih yang nomor sekawan? Wonten malih yang nomor sekawan. Nomor 4. Yang nomor 4 adalah karena kita tidak memperhatikan password semua komputer, kita. HP, PIN dan lain sebagainya. Okay. Untuk itu PIN, password niku periodik kudu diganti. Ganti. Terus okay. Ini informasi untuk masyarakat, jangan sampai lengah. Pertama tentang KTP jangan sembarangan dikasihkan orang. Kedua, data-data diri kita ataupun kalau menerima pesan WA, SMS dan sebagainya diteliti dulu. Ketiga tentang email. Keempat tentang penipuan. Penipuan. Mula maling niku lak werna-werna nggih Pak nggih. Nggih. Maling lak werna telu. Ana maling desa, maling kutha, maling negara. Maling desa iki klambine mung biasa, nggo sarung, raine ditutupi, gamane linggis. Maling desa. Maling kutha iki wis beda meneh, wis jaketan, nggo celana jin, nggo helm, tumpakne tumpakmu pit motor, nggo tas. Lah nek maling negara kuwi malah luwih halus neh. Piye? Nggo jas, nggo dasi, gamane cukup polpen. Tanda tangan. Tanda tangan. Tanda tangan. Aja nganti. Heeh. Iki ngomong-ngomong nek desane dhewe. Nggih, Pak. Barono. Kok Pak Toki. Enten Rajapati. Dadi sing mateni niku sinten dereng cetha? Dereng cetha. Sing mati nggih pun dirukti, pun layone pun dikubur, pun rampung. Mung sing mateni sinten niku sing dereng cetha? Lah niki lak kewajibane awake dhewe. Lah nek ana kahanan ngene iki awake dhewe kudu ngati-ati. Nggih, ngati-ati aja gampang ndak wong liya. Nggih. Kudu ngateke kira-kira sapa sing tumindak culika. Amarga nek grusa-grusu anggone nangani le ngrampungi perkara iki engko iso salah. Salah dakwa utawa fitnah. Terus kok dadi rame. Dadi fitnah. Fitnah. Mula leh mujaga kabeh karo tetap mawas, masyarakat kaya ngopo sing rada mencurigakan mengke ditangleti. Kene iki kok enten saperangan niku wonten Rajapati. Terus dalah niku enten ajeng enten pilihan lurah. Oh, pilihan lurah ya. Dene kene niku iki rada genting iki. Rada genting niku. Mula RRI antara kubu kono menginfokan kepada masyarakat sebagai pemilih cerdas dan selalu menciptakan situasi yang kondusif. Betul. Milih lurah kuwi kudu ada dasar pemahaman sing apik. Nggih. Aja mung mergo asal milih nggih. Sugih. Sing kae 200. Lah niku. Sing kae 300. Sing iki ra ngeki rasa dipilih, aja ngono kuwi. Oh, tapi didelok kira-kira wong iki calone iki arep gawe maju majune desa. Iso nggih. Nah, carane piye? Caranipun? Carane didelok mengkopi. Serawunge piye? Serawunge piye karo tangga piye? Sok adigang adigung apa ora? SDM-nya bagaimana? SDM-nya bagaimana? Terus kemudian bagaimana cara menyelesaikan permasalahan? Dari itu semuanya baru kita memilih. Nggih. Nek kula begini iki nggih duwe masalah lho, Ki. Apa? Apa? Kirang komplit niki. Apa ya? B
Dek ben usul kula mung siji jebule kudune kiwa tengen niku sing enten Videotron. Oh, ngono. Kudune. Sing ngene-ngene iki. Nggih. Lagi kuwi usulanmu. Heeh, usulan kula. Kostume pun elek danten, Pak Niwa. Ngono ya. Nggih. Gue tak kandane Bu Ati. Oke. Tak kandane. Kalih nuwun sewu, pedene apa sing nyewoten Budi kok cupet. Cemitine ketoke. Lah iki mbuh iki mau. Pancen jarakan iki men rada peni kok. Lah soal e iki bengi dadi mau le menitene ora pas. Oh, ngaten. Selak kesusumu beng kampung. Oh, nggih. Terus pengen niti pirsa piye to kaadaane kampunge dhewe iki. Lah niki ya saben-saben kene ra juga ra menyaki Jogobaya ya mesti kan. Mesti keliling. Keliling wong yo ndit tanggung jawab rampang keliling ale dikiku ra meng kene tok nggih. Iya. Tanggung jawab iki sak kelurahan, sak desa. Kabeh dikelilingi. Iki aku tak genahke sing mau. Pripun? Kuwi nek ana Videotrone iki ngene iki arep ngopo? Dados ngaten. Rikala pembangunan menika nggih. Kala ben nate kula ndelalah saking tim ingkang pemborongipun menika takok-takok survei apa yang dibutuhkan. Ngaten. Lah kula kepengine padha nggon TV-TV nika. Wah, ben supaya urip satu lembar. Ternyata sekarang berkembang menjadi 3 dimensi menika. Oh iya iya. Lajeng malih menawi kanan kiri menika sampun wonten ngantos kula antisipasi pohon-pohon hidup menika supados ketinggal kados 3 dimensi ngaten menika. Lajeng ngeten menika nggih kirang lho, Pak. Apa kuwi? Clip on. Oh, clip on nih. Clip on cuma punya 20, le mati 6. Lah kok ora yo nek ora yo terus duripke. Menika namung usulan. Mengko anggere kegiatan RRI ngene iki terus berlanjut maju saya ngrembaka. Insyaallah. Nah, amin. Kalau ngarep ditambahi. Iki mumpung kan, bapak iso ngawuh iki lak. Klip one kurang piro? Gangsal kelas. Gangsal kelas kuwi. Ora dadekke 50. Mboten, Pak, mboten. Kula mboten murka. Sesuai kebutuhan saja. Kaya Kang Bakir menika anu, paraganipun menika kathah sing nah niki pun pensiun. Dados pas Videotron dadi kula pun mboten teng mriki, Pak. Pensiun. Iya. Pak Dewas pirsa kok. Ya wis. Nggih, Pak, ngaten pundi? Saiki terus oleh mulu rondo. Oh, iya. Atos. Monggo. Nggih, matur nuwun. Yo. Pinagih malih sane tenan Pak. Nggih. Mlakune we beda to. Ya ra. Baik. Dadi seorang tokoh Jogobaya karo kawula iki mlakune we beda. Beda. Aku coba tak nirokke. Coba. Melaku arah rono. Alah. Ayo tetep kaya blekok. Berwibawa dong. Nutukne rondo. No. Iki sing rondo giliran. Giliran. Sing jogo giliran. Humpilah sek. Humpilah humpimpah. Humpilah humpimpah. Nah, sing menang aku. Sing menang ki turu sik. Heeh. Sing loro engko siji keliling, siji jaga. Sing turu iki. Sing turu sing menang turu. Sing menang turu. Oh. Sing menang aku turu sik. Aku sing jaga, kowe keliling. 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 Kampunge dikelilingi, aku tak jaga ning kene. Ya. Oke lho. Ah, papan turu. Enek wong sing mencurigakan. Wabet. Pancen dadi warga iki kudu tanggap ing sasmita. Enek sing mencurigakan, enek sing gelagate ora bener, langsung sikat. Bunuh saja. Piye? Wis tak kelilingi kabeh. Aman. Ana sing turu. Heeh. Ana sing wis isih do masak. Heeh. Mergane sesuk arep didol ning pasar. Oh, aku iki tak teliti kabeh. Sing budal blonjo. Ana sing lagi budal. Heeh. Dadi Kuwi kelilingi genti. Adek cepet men.
Lho cepet pilihmu turun nanti. Ayo, siapa sih jago gede? Aku jago, gue keliling. Aku turun gede. Sing keliling ini sing gowo kuwi, ngonek petuk maling. Ya wes, aku tak bubuk. Ambene njaluk ganti. Ayo kok siki, ayo kok. Aman. Mlebek aku ora apa-apa sing aman iki lho. Kowe marah es keliling ta? Upis. Lah iya kono do glilir kabeh aman. Aman, aman, aman glilir. Eh, aman. Eh, aku wong sida turu lho. Nah, terserah aku wis keliling kok. Aman, aman. Ayo, Ubeng. Aku turu. Nah, turu. Aku mau pengenti. Ya mubeng. Ya mubeng wae. Hati kemulmu lho. Dikemulke kok angel. Nah iya, dadi ngene. Turu ki ora yak-yakan ngono kuwi. Turu ki sing apik. Iki bojomu ning omah sing ngejak omong sapa iki? Eh, sing ngejak omong sapa? Yo nek bojoku ning omah yo ora ana sing ngajak ngomong, wong nang anake wis neng Surabaya kono kok. Ya wis. Mapan. Wong turu kok guyu. Turu ki. Oh lah wong ya ora iso mingkem. Mulane wah jan sepi tenan. Kayak mau kelilingi lewat ngendi, kayak malah wedangan kayak kok. Wah. Apa wedangan tenan Pak ya? Wes mubeng ning kono-kono tau beli kabeh aman. Iki tek kemakimen. Kok sangu daster. Pangrodo mas sangu dastere bojone. Kang, aman aku wis mubeng. Hei. Aku wis mubeng aman. Hei. Kang Riko, aman. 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 Aman ini loh Kang, aman. Ngompol to Kang.
nyepi ora jamak iki. Bojo makin nek arep rondoki nguyuh sik opo piye kok anyepe ora jamak. Rodorono to. Iki lho tanganmu anyepe ora jamak iki lho. Kek. Wong bawa wong. Wah, surang menak-menake wong tuwu. Hehehehe